Selamat pagi. Kula menika naminipun Ibu Hadi, Graciana Hadiwardoyo. Aslinipun saking Solo. Kula dateng wonten Kalidonia Baru menika wiwit taun 1987. Kula mriki setunggal keluarga. Kalian suami, kalian anak, anak kula wonten 3, estri sedaya. Sakmenika sampun sami nyambut damel. Kula remen sangat wonten mriki amargi kathah kanca-kanca Indonesia ingkang wonten Kalidonia Baru. Pramila kula nyuwun mugi-mugi ibu-ibu ingkang wonten Kalidonia Baru menika saged sukses. Saged guyub rukun kalian kanca-kanca sedaya. Namung menika ingkang kula suwun, mugi-mugi sedaya sami sehat, sami sukses, sami saged kepanggih kalian kanca-kanca sedaya. Matur nuwun.